Bojomu nang kampung ora mau pikirke mak apa kon ngempet wae. He, sing ngempet kuwi ora trimo wong lanang tok. Tak omongi ya, asline wong wedok ku ya ngempet. Tapi wong wedok ki iso mengendalikan diri. Tak kandhani. Wong padha-padha kerja ya, padha-padha golek upah kuwi lho. Kudune kan ya saling mengempet. Kok iso lho. Tak omongi ya, aku kan wis ngomong. Nek awakmu ya para laki-laki, para calon paksu lho, ora kepengin ditinggal, ora usah duwe bojo TKW. Tak omongi ya, TKW kuwi lho, mantan TKW nek wis nang omah kuwi lho ora mbok cukupi. Kuwi bakal lunga meneh karena sudah kulino mandiri, kulino nyukupi kebutuhane dhewe. Lah ning omah ora mbok cukupi ya ora sabar lunga meneh kok makane dipikir dhisik nak duwe bojo TKW ngono mangsamu duwite akeh TKW ngono ya. Ku nek nang omah kuwi lho, ora cukup kebutuhane lunga meneh, kudu wis siap. Awakmu lho duwe siap duwe bojo TKW. Lah nek awakmu gak pengen ditinggal lunga ya golek bojo sing manut karo awakmu nang omah, ngedepi awakmu ngono. Golek bojo sing manut. Wong desa ngono kae. Aja ndek bojo TKW, nek wong desa mesti manut. Wong sing lugu ngono kae sing ora ngerti apa-apa, mesti nang omah manut karo awakmu, ngono lho. Ndek bojo TKW, salah jalur awakmu kuwi. Nek TKW wis kulino mandiri ya ora sabar nang omah. Apa-apa manut awakmu, sedangkan awakmu kerja ora tenanan, leda-lede ora gelem kerja apa meneh. Ya ora sabar tenan, tinggal lunga tenan awakmu. Makane nek dibojo to, bojo TKW to. Bojo TKW kuwi lho. Awakmu kudu tenanan nak kerja, kudu kerja keras. Ben bojomu ora lunga meneh, ngono lho.